Nyuwun sewu saderenge umpami mboten kulino mriki ngoten mun radi Jemborok wong kula mawon sing kulino teng wana mawon mlebet niki radi Jemborok Astro niki. Amargi memang panggenanipun adem sanget dateng mriki. Niki niku wonten wit-witan jambu kathah ngeten iki. Kabaripun usiane niku mun ratusan tahun para sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan para pamirsa sedaya, kepanggih malih kalih kula Didi Promes Channel. Mugi para pamirsa tansah pinaringan berkah saking Gusti dipun gampilaken dangun urusanipun lan dipun tebihaken saking dosanipun kula wonten ing rinten lan sadalunipun. Matur sembah nuwun ingkang sampun subscribe lan ingkang dereng subscribe saged subscribe wonten channel menika. Amargi subscribe panjenengan dados mangati kula wonten damel konten. Wekdal punika kawula wonten ing papan panggenan ingkang paling asma Sumur Pitu. Sumur Pitu punika wonten ing Dukuh Wadas, Desa Mojowetan, Kecamatan Banjarjo, Kabupaten Blora. Menapa kok diwastani Sumur Pitu? Monggo kita telisik setunggal-setunggal. Sumur Pitu menika petilasanipun saking Raden Kebu Kenanga nggih ingkang kasebat Ki Ageng Pengging. Ki Ageng Pengging menika putranipun saking Dewi Retna Pembayun. Putrinipun Raja Majapahit ingkang saking. Nah, mangke tumukule Joko Tingkir nika nggih menika putranipun Ki Ageng Pengging. Kabaripun makamipun Ki Ageng Pengging menika wonten kalih panggenan nggih menika teng Sragen wonten, teng Boyolali nggih wonten. Nek terkait kepastianipun wonten pundi menika wallahu alam. Nah, dateng mriki kenapa kok dipun wastani Sumur Pitu? Amargi teng mriki wonten 7 sumur. Monggo kita telisik setunggal-setunggal napa mawon sumuripun ingkang wonten dhateng mriki. Nika kaping sepindhah wonten sumur ingkang asmane Sumur Kelampok. King napa dipun wastani Sumur Kelampok? Amargi sumur menika wonten ngandhapipun wit jambu kelampok. Menika jambune para sedulur-sedulur sedaya, bola-bola sedaya menika karan Sumur Kelampok. Terus kondisipun nggih kados ngaten niku. Salajengipun wonten Sumur Goeng. Ing napa kok dipun wastani Sumur Goeng? Amargi nika pinggiranipun nika goeng utawi umami basa Jawa nika gripis ngoten nggih. Lah niki gripisanipun. Iki Sumur Goeng. Monggo kita lanjut teng kene sumur salajengipun. Iki situasinipun memang rindang sanget dados para pamirsa umpami mriki saged kalih menikmati suasana adem apa malih mungkin nek wayah tumuju ing sasi-sasi 3 ngoten nika saged adem napa malih wonten papan panggenan ingkang kagem pinarak. Sumur salajengipun nggih Sumur Boto. Niki sumur nomor 3 nggih, Sumur Boto. Kenapa disukani utawi diasmani Sumur Boto? Amargi sumur niki didamel saking boto. Nah, niki asma sederhana nggih, simpel mawon. Kenapa diarani Sumur Boto? Amargi bahanipun saking boto. Cuma botonipun nek nuweni bentuk-bentukipun niku nek saged ketingal niku nggih. Botonipun benten kalih boto jaman sakniki. Radi wiyar boto riyin, radi ageng boto rumiyin. Salajengipun sumur kaping sekawan nggih Sumur Kukusan. Nggih napa kok diwastani Sumur Kukusan? Amargi sumur niki niku bentuke kados kukusan ingkang dipun walik. Bila menika
dipun wastani sumur kukusan. Terus dalem menika yang mangertosi terus kados kukusan istilahipun. Sumur salajengipun wonten inggil sumur nomor gangsal nggih. Kalau kita telisik alon-alon kalih menikmati pemandangan dateng mriki niki wonten apa? Kubangan-kubangan ngeten iki. Terus papan panggenane memang asri sanget. Terus para pamirsa saged menikmati iki ngrasake kanthi virtual papan panggenanipun. Nah nika sedulur, nika asmane sumur gua. Nah niki dap kula caketke. Niki asmane sumur gua. Kenapa kok diwastani sumur gua? Amargi nika bentukipun kados guaan. Darah sanget ya asmanipun sumur gua. Kita tumuju wonten ing sumur salajengipun. Terus cacahe sedanten niku wonten 7 sedulur. Nah, mungkin kenapa kok jumlahe 7 mungkin kawula usahake ceritake. Tujuane keng napa mesti sedanten niku wonten tujuanipun. Mboten wonten ingkang dipun damel manungsa niku mboten wonten tujuanipun, sedanten wonten tujuanipun. Terus niku wau nomor gangsal. Sakmenika tumuju sumur ingkang kaping 6. Iki ratusane memang udah muter niki. Terus nika sumur nomor setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal menika. Nah nika sing ingkang nomor 6. Niki kula namung ngitung sarasan nggih, mboten ngurut-ngurutke. Dados mboten tegese sumur niki nomor gangsal nomoripun mboten, namung kersane mangertosi sampun pinten sumur ingkang kita saged pirsani. Lah menika ingkang paling asma sumur Palangan. Dados ngeten sedherek sedaya, sumur Palangan menika sumuripun ngandhapipun nika bentuke palangan. Palangan nika basa Jawa nggih. Terus umpami tiyang sakniki nek mastani kotak ngoten nika, utawi persegi. Dados nika dasaripun mawi pedal ketiga ngoten ketingal bentukipun kotak. Salajengipun tumuju wonten sumur ingkang nomor kaping 7. Nah nika manggane dateng inggil nika. Ingkang nomor 7 menika sumur ingkang dados sumur paling utama, ingkang dados sumur paling ageng sumberipun. Amargi saking sumur-sumur sanese wau sumber mriki niku kang paling ageng. Terus pedal ketiga ngoten nika tasik medal sumbere. Lah niki sumur napa sederek? Monggo kita tuweni sareng-sareng asmane. Nah nika sumur asmane mboten ketinggal nggih sederek. Nah nika menika asmane sumur guru. Nah nika sing sumur paling sakral. Tegese sakral nika paling dipun ruwat, dipun openi amargi menika dados sumbering para warga ing wilayah Wadas niki. Nah niki ngaten. Terus sejatine peninggalan kados-kados ngeten iki perlu dipun ruwat, dipun openi. Kersane napa? Kersane sejarah-sejarah menika tasih dipun dados piweling dumateng ingkang para nem. Kangge napa? Kangge pangaca supados lare-lare nem mangertosi perjuanganipun para leluhur kita sedaya. Satinipun niki termasuk salah setunggalipun petilasan ingkang alit
Terus wonten petilasan-petilasan sanes daerah mriki nggih sami petilasan saking Ki Ageng Pengging. Wonten sebelah wetan mriku dados niki mangke medal mriku dados kula liwat mriku nggih dulur-dulur mungkin medal ngaler mriku terus ngetan mriku iku wonten nggih wonten petilasan malih. Petilasan apa? Mungkin saged dipun weni sanes wekdal. Ajeng sak wetane mriki melih nggih wonten petilasan napa pundung gong. Dados critanipun riyin niku wonten gong ingkang dipun panggihke wonten ing papan panggenan punika. Cuma sak menika tanahipun mun dados hak milik warga. Akhiripun nggih ngoten nika upami ruwat nggih sampun termasuk hak pribadi. Iki nek ningali situasi lan kondisinipun wonten ing mriki nyuwun sewu saderenge umpami mboten kulino mriki ngoten mun radi Jemborok wong kula mawon sing kulino teng wana mawon mlebet niki radi Jemborok astu niki. Amargi memang panggenanipun adem sangat datang mriki. Niki niku wonten wit-witan jambu kathah ngeten iki. Kabaripun usiane niku mun ratusan tahun para sedulur-sedulur sedaya. Usiane pun ratusan tahun. Terus boten bahen-bahen. Niki niku istilahipun dados sejarah wonten ing tlatah mriki. Nah, dateng mriki niku ramene nek pendak tanggal awal sedasa Muharram. Tanggal setunggal ngantos tanggal sedasa niku mriki niku rame. Lah, nek saben wulanipun teng mriki niku sing rame malam Jumat Legi. Kenging napa kok Jumat Legi kok dalem kirang mangertosi mbok menawi Jumat menika dinten ingkang sae legi nika manis dados saged damel pemanise urip. Kenging napa kok riyen didamel sumur niki dados jumlahe 7. Amargi tujuane riyen iki ingkang informasi saking masyarakat sekitar nggih 7 niku artine pitulungan saged nulungi warga wonten ing mriki termasuk salah sawijining wau ingkang betahke toya saged mendhet toya. Selain mitulungi awak ugi mitulungi jiwanipun dados nulungi jiwa lan raga. Lah carane pripun saged diagem wundu wekdal salat. Nika termasuk salah sawijining kautaman ingkang saged kita pahami terkait papan panggenan punika. Terus pikiran langkung cekap sakmonten critanipun mbok bilih wonten lan klentunipun angsale kula matur kula nyuwun gonge pangaksami. Kula Dede Promos Channel niki mamah-mamah wonten ing Wadas kula cekapi namung sakmanten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.